Alhamdulillah wilujeng dalu, Dik. Ah. Wilujeng dalu. Cek cek. Sugeng dalu Mas Akbar. Alhamdulillah pinaringan sehat toh? Alhamdulillah pangestune sehat. Budal saka Kediri tabuh pinten wau? Jam 8. Oh, jam 8. Nggih. Dalam perjalanan lancar. Alhamdulillah mboten wonten macet. Amin, amin loh. Oh, walaupun tahun baru ki ora ana macet ya? Ndak ada. Wong Tahun baru ki malah sepi mampring kok. Oh ngono. Iya. Jadi ora terganggu dalam perjalanan ngono ora ya? Ndak, alhamdulillah. Ayo sapa-sapa dhisik marang Sapa-sapa. netizen, Si hai. Sampai-sampai anu no di anu lho, netizen yang anu di YouTube. Pemirsa yang memirsakan ana ing YouTube. Nah, iya ta? Yang mendelok di YouTube. Ya, yang memelototi. Piye ta? Ini disapa dan diucapkan tahun baru ya. Sebelum saya menyapa, ini saya minta untuk mic-nya agak diunggahkan sedikit. Nah, macam munggah-munggah kok ketatap lambe no. Nek munggah-munggah nemen. Gak apa-apa ben ketok banter. Oh iya. Oh anune to, volumene to. Oh iya, volumenya. Cek sudah. Siap. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Bu, adik-adik, mbah-mbah, kakek-kakek, nenek-nenek. Sugeng dalu dipun tepangaken. Masuk tepangan iki, Mas? Yo ora usah ning menyapa-nyapa, mendoakan. Oh iya. Sekarang adalah tahun baru. Iya. Semoga semuanya sehat selalu, amin. Menjaga diri, amin. Terus ya panjang umur, amin. Ya terhindar dari penyakit, amin. Amin. Terus pinaringan rezeki sing kathah melimpah, terkebak barokah, amin ya robbal alamin. Ya intinya doa yang terbaik, pokoknya impianku di 2021 iki pokoknya terhindar dari penyakit, semuanya sehat tentunya. Terus moga-moga doaku ya terkabul. Amin. Amin. Ngono lah Mas, pokoknya Mas. Jadi sehat awake, tapi sing luwih penting iki jadi ekonomine ya sehat. Oh gitu. Iya, siap. Impiane sampean di tahun 2021 apa Mas? Impianku ki apa ya? Ayo, lha apa? Aku ki nek ngimpi ki mesti basah ya. Impian. Piye to maksudnya ki piye ya? Maksudnya ki impianku ki akeh ngono lho. Akeh. Oh ya target ki banyak. Ya berdoa saja semoga di tahun 2021 terkabul. Loh, amin. Amin. Tentunya doane sing apik ya Mas. Yo no karir tentu semakin naik ya toh. Amin. Pendidikan karir ya semakin lancar. Ya, amin ya rabbal alamin. Jangan ada godaan-godaan. Ya toh. Ibaratnya wit kuwi saya dhuwur, angine saya banter. Ya toh. Dadi wong kudu sing tumemen, tumakninah, istiqomah, husnul khotimah. Apa husnul khotimah? Mas Dalang iki pripun? Loh, ini jarene lek kancane. Enek to? Ayo. Nah, piye? Ditabuhi tahlilan apa iki? Apa? Ditabuhi penake gaweke sak anu wae. Ora ketang ditumpakne perahu wae, perahu layar. Oh, perahu layar. Dangdut ki ya. Mriki Mbah Yatemin, Truk. Wah, iki seniman senior saka Nganjuk. Wah, niki kula wonten gandengane ngoten to. Loh, ada. Wonge ganteng, bagus. Oh, ganteng. Satria bagus tanpa cocok. Napa kados Aliando Syarif? Loh. 11 12. 11 12 niki. Oke, aja nganti 11 15. Loh, ya? 11 12. 11 12. Padha karo ganteng. Niki semangat Mas. Aliando. Padha plek karo Aliando. Ora ketang sepatune, ya. Oh iya. Waduh. Iki yoga-yoga sehat? Oh, sehat. Semangat ya? Semangat. Semangat. Pokoknya lek anak aku ki kudu semangat ya. Lah iya no. Semangat.
Sing paling semangat ki sing ngempul kan. Sing ngempul sing ndi sing ngempul? Lho sing ngegong kae. Oh iya sing ngegong. Ambak sudah. Ambak sudah tua. Ketok. Iya, Oh iya. Ayo Mbah ya temen, munggah ya temen. Lah arep tak gene pramayar wis munggah. Aku wis munggah. Iya, Mbak iki ya. Ya. Wilujeng dalu Mbah ya temen. Wilujeng dalu, Dik. Iya, iya. Dik niken. Dalange apa iki no? Dalange bukan yang ini. Bukan yang ini. Iki lho dalange. Iku sinden. Iki lho. Iki. Dudu. Lha apa? Iku tukang kebon. Ngawur. Oh iya, suka dalu Mbak ya temen. Aja dilone tukang kebon ta. Napa? Aja nesu, aja nesu. Servis iku. Manajer Astabrata. Lah, kuwi lho. Syukur. Mengko nek ngelone kuwi ora dibayari kowe. Sepurane sing akeh lho, Mas. Mas, Ora iso. sepurane sing akeh. Aja ngono, Mas. Bisun sik. Akhire dalange ku moh aku. Bolak-balik diajar karo wong kuwi aku. Nyapa to nyapa? Moh. Moh nyapa? Kok Mau ngomongan kae. kok diajari piye? Sik to. Ora tau rukun karo dalange iki, Dik. Ora tahu kok. Ora tau, mesti musuhan. Lele sik to lele ora tau rukun ki nyapa kok omong-omongan. Sing ngomong-ngomongan sapa? Lah iki mau. Lah kok ngomong karo sampean ora ngomong karo dalang. Lah tapi saya merasa tidak diomongkan kok. Lho, mau diomongkan? Piye ta iki maksudnya? Oh iya, sugeng dalu Mbak ya temen. Inggih, sugeng dalu Dene. Lama tidak berjumpa. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Sekarang umurnya berapa? Masih 61. Oh, masih 61. Kayak kelihatan umur 7 bulan. Mosok toh? Pelecehan. Lampane untune tugel sisih lho. Kayak umur Papat malah. Ora untune nyacangkeme ngono ya. Lah ya, jan ketok bagus seram jan dina iki ketok bagus iki lho brengose jane iki tenang apa. Ya Allah merasa mak kretek-kretek gitu. Mripate kuwi lho ya. Berkos karek telu mbok batek sitok kuwi lho. Mripate Mbah ya temen iki lho. Wah jan. Wah. Ya apa kuwi lho? Miji timun. Nisane miji timun mripate. Miji timun. Miji timune apa to? Untu ya. Untu. Oh. Anu sik ngaturke panuwun kanggo sing kagungan damel. Oh iya. Sing dhewe gawe sapa, Dik? Sing menyelenggarakan. Yang membiayai. Iya, iya. Iya. Ibu Sintia Jasi. Bu Sintia to. Sintia Jasi atau Sintia Yosi? Sing daleme Malang wi. Iya. Walah, Wis kenal to kowe? Alah. Asline nu padha nekate karo aku. Ngapa nekat? Aku nekatku berkono nekat melayu. Loh, piye to maksudmu? Loh. Aku ngeber dek melayu. Melayu nang ndi? Nggol. Piye to melayu? Piye to? Angel. Angel kandhanane wis angel. Mulai sore lho angel. Tenan angel. Angel. Aku wis delok kowe teko ning omahku wis sepet aku. Aku Angel wis angel. Mulane aku ki moh sakjane iki. Aku wedi kok. Tenan aku wedi nek musuh tas tok. Iya. Ora sawedi. Alah. Saking Pak Barok kuwi lho. Nyapa kok nyandak bapakku, Pak? Iki bapakmu to, Dik? Lah iya no. Sepurane sing akeh, Dik. Wah, aku ora dibayari. Oh, dibayari. Luar biasa. Iki Dek niken. Mau nak sampean wis mewujudkan apa ki mengatakan ya kuwi mimpi-mimpi di tahun 2021. Mbah ya temen mungkin duwe mimpi-mimpi apa? Mbok menawa duwe mimpi sok nek mati dikijing emas. Ora apa-apa. Gak enak. Gak enak. Ora enak. Omongane ra enak. Angel omongane. Angel. Duwe cita-citaku sing dhuwur. Duwe cita-cita itu yang dhuwur setinggi langit dan Setinggi doa yang langit. terbaik. Lah sing terbaik. Muga-muga lek mati ku dikubur ngono lek apik. Lah ya piye? Piye? Awakmu ki bola sapa to jane? Aku bolone buta kae. Mbok ya bola aku to Ken tak gawe teko Kediri bareng kok. Gong, sapa sampean sapa? Sampeyan apa mbayari aku? Ora. Aku dhewe ya ora dibayar. Nah, saiki apa wae lewati transfer. ATM. Aku ora duwe rekening kok.
ATM mosok ora duwe? Ora duwe. Alat tusuk manuale ora duwe kowe? Manual ya ora duwe. Ora duwe, ya wis ya. Angel tekan danane angel. Sing angel kowe. Heeh. Ya. Apa mimpimu apa di 2021? Duwe cita-cita iki sing dhuwur. Apa maneh iki taun anyar 2021. Nah, tokno kawruhmu, tokno mimpimu, tokno bahanmu. Piye apike ya Allah apike. Aku ora ngomong. Bocah ayu. Ya wis Suarane lek apik. guyu ki mbok yo melek. Lah wong aku mbok tinggal guyu terus aku ngalih ora roh ngono lho. Heeh. Apa ngimpimu apa? Nyipiku tahun 2021. Iya. Moga-moga Covid-19 iki cepet amblas cepet ilang. Betul. Lah, sehingga kesenian iso ngrembaka maneh. Amin. Iso pentas live maneh. Amin. Ngono lho. Sampeyan ki pas awal-awal Covid ki ya wakeh anu ya. Jane job wis wakeh pas Covid ki terus jobmu pretel kabeh. Jere sapa? Sapa sing ngomong tak tapukane lambene? Lah napa kok? Aku ora tau duwe job. Oh iya. Ya, ya aja ngedukne rega ngono to. Iso bunuh diri lho. Lah nek kaya sampean lah. Sampean ndek niken barang termasuk dalang murahan termasuk sinden murahan. Lho, kok iso ngono? Aku dagelan paling larang lho. Lho, Kok iso? Sampean setahun nak tanggapan bolak-balik. Saulan gak tanggapan bolak-balik. Terus aku setahun tanggapan ping 3, dagelan larang. Lho, mergo anu ngono ya, ora kuat bayari saking larange. Ora. Lah napa? Agustusan nyaderanan. Karo tanggoku duwe gawe. Wis job paten kuwi. Wis job paten. Heeh. Liyane ora tau tanggapan belas. Heeh, kena corona ilang pisan. Ora nek corona ora tanggapan kok. Lah iya maksudnya job telu lho. Heeh. Ayo terus. Saiki Dik niken ben nembang. Nembang apa, Dek? Aku. Heeh. Apa duel? Duet eneke duel. Ya Allah. Aja langgam sik. Langgam sik. Langgam sik. Dibawani. Dibawani. Tapi niku wau Tante Jessi minta request lagu Banyuwangian. Apa? Dibawani. Apa? Banyuwangi apa? Gelang alit. Oh iya. Oh, gelang alit. Bawani. Ayo suarane. Ugi katur para sing mirsani lumantar live streaming YouTube. Mugi-mugi saged menghibur penggalihipun. Di awal tahun menika. Monggo, Dik. Oh niki kula rumiyin. Lho, lah terus apa kuwi lho? Lho tak kira duet. Jare mah duet. Jarene gelang alit. Ya wis ya wis. Ya Tek. Kok keluarga kethek ya. Wis. Ayo ndang. Bismillahirrahmanirrahim. Peh aku niki rada ndruwedhek kek. Sira tau tanggapan. Alah, tanggapan pisan ayo. Aja ngono kan. Aja gugah macan turu lho kan. Ngene iki malah eling sing ora-ora aku. Lah aku gemes mbek sampean Pak. Ono Pak Pi barang kuwi lho. Ndhe ora enak. Aku ya gumes ora Pak Yati Dik niki. Aja mah nek dalan iki. Nek gemes kudu tak air keras ngono lho. Kurang ajar. Kok mesti ngalah pati lho. Sak pinten ting-tingane? Ayo. Enak suaranya. Nyeram biai
Uga niki salam kagem anu punika pepunden kula senior kula. Sinten Mas? Pak Sigit Arianto saking Rembang. Oh nggih sugeng dalu. Menika nggih Om kepareng Ike. mirsani nggih. Sungkem kula katur kapan-kapan kula tak sowan. Nggih, monggo. Banyu wangi kenang wetan Dik ini kan Nggih. diselani dhisik. Monggo. Kesibukan di masa corona ini sampean apa wae? Aku Heeh. ya wis ngono kae Mas. Sekolah daring. Walah, sekolahe libur iki jek. Oh, libur. Lah kegiatannya apa di masa pandemi? Ngisi konten YouTube. Walah, ya ngono kae. Terus karo Lah apa kok kabeh balah lho? aku sedih nek. Lah apa? Kegiatan di masa pandemi napa? Ya wis mek mangan turu tok Mas. Rebahan. Rebahan santuy karo dodolan gethuk nek ngarep omah. Oh ya, yang penting produktif. Bagus itu. Heeh. Bagus. Lah sampean opo? Aku ya kuliah iki nak arepe. Loh, aku gak nekoki sampean, aku nekoki iki kok. Nakoni aku ya. Hmm, Nakoni aku, aku. nakoni Iki nakoni aku kok. Wah, Ora takoni yo jawab lho. Nakoni aku ya kan ya. Sing ditakoni batangnya to ya. Ya ndak. Wah ya Pak Yan kesibukannya apa? Lah ngono lho. Lah ngono. Engko nakoni aku apa ora wi? Heeh, kesibukan corona Nah, di masa corona. Saenek corona iki sajrone corona iki. Heeh. Alah. Nek trimo kesibukane aja ngalahno aku. Ah. Aku ki mendina nek kegiatan. Contone. Contone nek awan nang nggone terminal. Ah. Nek bengi nggone terminal. Hmm. Isu nggone terminal. Heeh. Oh. Lah nyapa terusan nek terminal terus ki? Becak. Oh. Ya Allah. sampean beneran. Ya apa? Tak kira becak ditabrak bis lan. Heeh. Mesti playune runo, mesti playune runo. Sakne lho, sakne. Lah ning terminal kok becak iki lho. Apa ya nalar to? Ning terminal becak. Maksudnya kan jabane terminal. Wah, mesti nek wong medun omahe nganjuk terus diterne. Diterne. Mas, omahku endi wamane? Tindak pundi, Mas? Lho, sing nakoni kowe to? Lho, gak mesti. Lho, lah jare sing becak kowe kok. Lho, Sing nakoni kok sing wedok iki lho. Lho ora. Iya. Nek penumpange lanang, sing nakoni swara wedok. Oh. Nek penumpange wedok sing nakoni swara lanang. Ngono to. Ya, golek pasaran kok, Dik. Iya, iya. Lek penumpange banci. Padha bancine. Aja mancing rune to, Ken. Ayo lanjut. Ini kan kok yo kenemenan yo iringane. Iya, suka lu Mbak ya temen. Aja dilone tukang kebon ta. Napa?
Aja nesu, aja nesu. Servis iku. Manajer Astabrata. Lah, kuwi lho. Syukur mengko antek ngelone kuwi ora dibayari kowe. Sepurane sing akeh lho, Mas. Mas, Ora iso. sepurane sing akeh. Aja ngono, Mas. Disun sik. Abre dalange ku moh aku. Bolak-balik diajar karo wong kuwi aku. Nyapa to nyapa? Moh. Moh nyapa? Kok ngomong-ngomongan kae. kok diajari piye? Sik to. Ora tau rukun karo dalang iki, Dik. Ora tahu kok. Ora tau, mesti musuhan. Lele sik to lele ora tau rukun ki nyapa kok omong-omongan. Sing ngomong-ngomongan sapa? Lah iki mau. Lah kok ngomongan karo sampean ora ngomong karo dalang. Lah tapi saya merasa tidak diomongkan kok. Lho, mau diomongkan. Piye ta iki maksudnya? Oh iya, sugeng dalu Mbak Yatemin. Nggih, sugeng dalu Dene. Lama tidak berjumpa. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Sekarang umurnya berapa? Masih 61. Oh, masih 61. Kayak kelihatan umur 7 bulan. Mosok to? Pelecehan. Lampane untune tugel sisih lho. Kayak umur Papat malah. Ora untune nyacangkeme ngono ya. Lah ya, jan ketok bagus seram jan dina iki ketok bagus iki lho brengose jan iki tenan apa. Ya Allah merasa mak kretek-kretek gitu. Mripate kuwi lho ya. Berkos karek telu mbok batek sitok kuwi lho. Mripate Mbah Temen kuwi lho. Wah jan. Wah. Nyapa kuwi lho? Miji timun. Nisane miji timun mripate. Miji timun. Miji timune apa to? Untu ya. Untu. Oh. Anu sik ngaturke panuwun kanggo sing kagungan damel. Oh iya. Sing dhewe gawe sapa, Dek? Sing menyelenggarakan. Yang membiayai. Iya. Iya. Ibu Sintia Jasi. Bu Sintia to. Sintia Jasi atau Sintia Yosi. Sing daleme Malang wi. Iya. Walah, wis kenal to kowe. Alah. Asline nu padha nekate karo aku. Ngapa kok nekat? Aku nekatku berkono nekat melayu. Loh, piye to maksudmu? Loh. Aku ngeber dek melayu. Melayu nang ndi? Nggol. Piye to melayu? Piye to? Angel kandhanane wis angel. Mulai sore lah angel. Tenan angel. Angel. Aku wis delok kowe teko ning omahku wis sepet aku. Aku angel wis angel. Mulane aku ki moh sakjane iki. Aku wedi kok. Tenan aku wedi nek musuh cacit tok. Iya. Ora saweti. Alah. Saking Pak Barok kuwi lho. Nyapa kok nyandak bapakku, Bang? Iki bapakmu to, Dek? Lah iya no. Sepurane sing akeh, Dek. Wah, aku ora dibayari. Oh, dibayari. Luar biasa. Iki Dek niki kan. Mau nak sampean wis mewujudkan apa ki mengatakan ya kuwi mimpi-mimpi di tahun 2021. Nah, Mbah Yatemin mungkin duwe mimpi-mimpi apa? Mbok menawa duwe mimpi sok nek mati dikijing emas. Ora apa-apa. Gak enak. Ora enak. Omongane ra enak. Angel omongane. Angel. Duwe cita-citaku sing dhuwur. Duwe cita-cita itu yang dhuwur setinggi langit dan Setinggi doa yang langit. terbaik. Iya, sing terbaik. Muga-muga lek mati ku dikubur ngono lek apik. Lah ya piye? Piye? Awakmu ki bola sapa to jane? Aku bolone buta kae. Mbok ya bola aku to Ken tak gowo teko Kediri bareng kok. Gong, sapa sampean sapa? Sampean apa mbayari aku? Ora. Aku dhewe ya ora dibayar. Nah, saiki apa-apa lewati transfer. ATM. Aku ora duwe rekening kok. ATM mosok ora duwe? Ora duwe. Alat tusuk manuale ora duwe kowe? Manual ya ora duwe. Ora duwe. Ya wis ya. Angel tekan danane angel. Sing angel kowe. Ya. Apa mimpimu apa di 2021? Duwe cita-cita iki sing dhuwur. Apa maneh ki taun anyar 2021. Nah, tokno kawruhmu, tokno mimpimu, tokno bahanmu. Piye apike ya Allah apike. Aku ora ngomong. Bocah ayu. Ya wis lek guyu ki mbok yo melek. Lah wong aku mbok tinggal guyu terus aku ngalih ora roh ngono lho. Apa ngimpimu apa? Ngimpiku tahun 2021. Iya. Moga-moga Covid-19 iki cepet amblas cepet ilang. Betul. Lah
Sehingga kesenian iso ngrembaka maneh. Amin. Iso pentas live maneh. Amin. Ngono lho. Sampeyan ki pas awal-awal Covid ki ya wakeh anu ya. Jane job wis wakeh pas Covid ki terus jobmu bredel kabeh. Jere sapa? Sapa sing ngomong tak tapukane lambene? Lah napa kok? Aku ora tau duwe job. Ya, ya aja ngedukne rego ngono to. Iso bunuh diri lho. Lah nek kaya sampean lah. Sampean ndek niken barang termasuk dalang murahan termasuk sinden murahan. Lho, kok iso ngono? Aku dagelan paling larang lho. Loh, kok iso? Sampean setahun nak tanggapan bolak-balik. Saulan gak tanggapan bolak-balik. Terus aku setahun tanggapan ping 3, dagelan larang. lho, mergo anu ngono ya, ora kuat bayari saking larange. Ora. Lah napa? Agustusan nyadranan. Heeh. Karo tanggoku duwe gawe. Wis job paten kuwi. Wis jabaten. Heeh. Liyane ora tau tanggapan belas. Heeh, kena corona ilang pisan. Ora nek corona ora tanggapan kok. Lah iya maksudnya job 3 lho. Heeh. Heeh. Ayo terus saiki Dik niken ben nembang. Nembang apa, Dek? Aku. Heeh. Apa duel? Duet eneke duel. Ya Allah. Aja langgam sik. Langgam sik. Langgam sik. Dibawani. Dibawani. Tapi niku wau Tante Jessi minta request lagu Banyuwangian. Apa? Bawani. Apa? Banyuwangi apa? Gelang alit. Oh ya. Oh, gelang alit. Bawani. Ya. Ayo suarane. Ugi katur para sing mirsani lumantar live streaming YouTube. Mugi-mugi saged menghibur penggalihipun. Di awal tahun menika. Monggo, Dik. Oh niki kula rumiyin. Lho, lah terus apa kuwi lho? Lho tak kira duet. Jare mah duet. Jarene gelang alit. Ya wis, ya wis. Ya ya, Tek. Kok keluarga kethek ya. Wis, wis. Ayo ndang. Bismillahirrahmanirrahim. Peh aku niki rada ndruwedhek kek. Nah, iya. Sira tau tanggapan. Alah, tanggapan pisan ae. Aja ngono kan. Aja gugah macan turu lho kan. Ngene iki malah eling sing ora-ora aku. Lah aku gemes ya mbek sampean Pak. Ono Pak Pi barang kuwi lho. Oh, ndek ora enak. Aku ya gumes ora Pak Yatwi Dik niki. Aja mah nek dalan iki. Nek gemes kudu tak air keras ngono lho. Kurang ajar. Kok mesti ngalah pati lho. Sak pinten ting-tingane? Sak pinten ting-tingane? Ayo. Mampiat mayon eman gending belam biangan Enak suaranya. Uga niki salam kagem anu punika pepunden kula senior kula Sinten Mas? Pak Sigit Arianto saking Rembang. Oh, Onje sugeng dalu. Menika nggih Om kepareng Ije. mirsani nggih. Sungkem kula katur kapan-kapan kula tak sowan. Nggih, monggo.
Dik ini kan Nggih. diselani dhisik. Monggo. Kesibukan di masa corona ini sampean apa ae? Aku Heeh. ya wis ngono kae Mas. Sekolah daring. Walah, sekolahnya libur iki jek. Oh, libur. Lah kegiatannya apa di masa pandemi? Ngisi konten YouTube. Walah, ya ngono kae. Terus karo Lah apa kok kabeh balah lho? aku sedih nek. Lah apa? Kegiatan di masa pandemi napa? Ya wis mek mangan turu tok Mas. Rebahan. Rebahan santuy karo dodolan kethuk nek ngarep omah. Oh iya, yang penting produktif. Bagus itu. Heeh. Bagus. Lah sampean apa? Aku ya kuliah iki nek arepe. Loh, aku gak nekoki sampean, aku nekoki iki kok. Nakoni aku ya. Nakoni aku. aku. Iki nakoni aku kok. Wes Ora takoni yo jawab lho. Nakoni aku ya kan ya. Sing ditakoni batange to ya. Ya ndak. Oh ya Pak Yan kesibukannya apa? Lah ngono lho. Lah ngono. Engko nakoni aku apa ora wi? Heeh, kesibukan corona Nah, di masa corona. Saenek corona iki sajrone corona iki. Heeh. Alah. Nek trimo kesibukane aja ngalahno aku. Ah. Aku ki mendina nek kegiatan. Contone. Contone nek awan nang nggone terminal. Ah. Nek bengi nggone terminal. Isu nggone terminal. Heeh. Oh. Lah nyapa terusan nek terminal terus ki? Becak. Oh. Ya Allah. Nyapa? Tak kira becak ditabrak bis dan heeh. Mesti playune runo, mesti playune runo. Sakne lho, sakne. Lah ning terminal kok becak iki lho. Apa ya nalar to? Ning terminal becak. Maksude ki njabane terminal. Oh, maksudnya nek wong medun omahe nganjuk terus diterne. Diterne. Mas, omahku endi wamane? Tindak pundi, Mas? Lho, sing nakoni kowe to? Lho, gak mesti. Lho, lah jare sing becak kowe kok. Lho, Sing nakoni kok sing wedok iki lho. Lho ora. Iya. Nek penumpange lanang, sing nakoni swara wedok. Oh. Nek penumpange wedok sing nakoni swara lanang. Ngono to. Ya, golek pasaran kok, Dik. Iya, iya. Lek penumpange banci. Padha bancine. Aja mancing rune to, kan. Ayo lanjut. Ini kan kok ya kenemenan ya iringane ramene kaya ngono sing kedapuk kok ya lungguh. Lah yo kayak ngono ku nyapa lho. Kenemenan kok. Aku tak joget deh. Ah, tapi rong wayahe gending muni tapi kok ngadeg kan ya ora nalar to ya. Ora pantes tak Ora lungguh. pantes. Ayo. Awit. Ge paten. Ayo. Ampun. Iki uga salam maneh. Salam maneh Pak Eko Mugiono. Pak Eko Mugiono. Iki derek nyimak Mas Akbar nanti tak tanggap. Amin, Pak. Wah, Amin. sungkem kula. Niki sing digadang-gadang niki dados ketua Pepadi. Oh, niki hebat, hebat, piyayi. Ngangge dagelan apa ora, Dik? Hah? Ngangge dagelan apa ora? Lakon Enggak, mau prajurit butuhe mboten. mek Mas Akbar tok. Heeh. Wong yogane ora melu kok. Butuhe mek sama Mas Akbar. Iya. Lah Mas Akbar tok. Wah, ditangga bal-balan. Ayo, bal-balan ora iso dhewe lho piye to. Ayo. Ayo lanjut. Mana? Oh. Tekan di Mbak. Abang. Kok nganjuk. Oh, tanah. Lah aku mau panas kok, kok kleru. Ayo. Capek gunung. Kleru ya dikenceng nih, yo. Tanah endah gumalare
Ayo. Mulai. Dadi. Monggo Pak Yat kepareng joget. Ngalit. Gelang alit. Oh. Iya. Ahuha, ahuha. Sakara